Assalamualaikum. Ki tutorial ambre uang wong koin 500-an. Ki carane sik gawe kayu ngene iki. Ki, ki bentuke ngene iki wis ngene iki. Iso kabeh iki dipasang ngene iki. pasang ngono. arane. Ya to. Lah, iki lha wes ngene. Kardet kapeh. daya. Terus karo diweki kuwi abu. Iye. Bakase kayu dibong ngono kae lho. Nah, ngene to. I. dise abune diusuk-usuk ini dise iki dicampur sun Harus sabun pisan iki. Yes, ngene po kae iki. Nah, iki lho jareke gaes sikat, lho gaes sikat beramun pan. Panane gaes aisan iki. Nah, diusuk-usuk terus. Supak eng rasuwe lek ngene iki lek gawe. Kuwi apa jenenge? ya wes ini to gitu. bolak balik ya kena bisa nih wes resi lo kilap to kira gilap kalau enggak sih katung bumbuan wes dijamin ndak mempan yo ndak iso resi ndak iso kilap iya hasilnya oke okay. oke okay, cara kedua kis abu di se, oke okay, susu susu kena, wes luweh cepet tiga terus sabun dicampur slick gaya umbuan-umbuan gue, oke okay. benda cara kedua ini ki ispot dua karo cara ke satu karo tusuk susu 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 ya Eh, okay, mana? Ini pokoknya, ini mana gue? resik uang ko ini hasil e, ya malgilapjae enggak sikat tubauumbu nih yuk ngasih potel tangane Yo ora gila-gilap eh hmm. hasil a akhirnya ini w sendur kayak wisir sing so we hasil nek bedone to nah iki urung gak kuwi wes ya nah, gilap kilap to oke okay?